Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 3 tepangaken nami kula Alfa Fauziyah absen kalih. Ing salah satunggaling dinten wonten lare kalih siswa namel tugas teng ruang lab TKV. Wonten salah satunggaling lare niku luweh amargi sampun damel tugas kalih wau. Aduh wit, kula kok luwih sanget nggih badhe maem. Kan tugas kita dereng rampung, kados pundi niki? Niki tugas kok mboten rampung-rampung sih, kula pun luwih sanget niki. Nggih, kula be sampun luweh ya Allah Gusti, mbok makmane dugi mriki piyambak sia kangge kita. Lajeng ruang lab TKV dipun dodok wonten Bima nyepengi kerdus makman. Peh, sing saking Semarang, pundi niki oleh-olehe Bim? Nggih, niki kula nembe saking Semarang. Kula meto oleh-oleh niki angge kanca-kanca sedaya. Wah, pas sanget Bim, kita sampun luweh banget saking kula wau. Sampean beto napa niki? Kok kadose menarik? Niki kula meto lumpia Semarang, isine rebun lan ayam. Kanca-kanca badhe nyobe. Rebung niku napa sih Bim? Rebung niku anak pring ingkang thukul saking oyo pring. Rebung niku saged diperoleh dados menapa kemawon. Tuladhanipun lumpia rebung ingkang kula beto niki. Wah, kula badhe nyobi kula wis pisanan niki lho badhe nyobi rebung. Nggih, kula badhe nyobi penasaran. Lumpiane renyah sanget. Isine pun kata wonten ayam, rebung. Nggih, kula badhe nyobi penasaran. Wah, raosipun econipun nggih Bim, kata sanget isinipun enten ayam lan rebung menawi dimaem kalih lombok tambah mantep. Napa saestu niki lumpia saking Semarang? Nggih, lumpia menika jajanan Semarang. Menawi kanca-kanca badhe maem lumpia, kanca-kanca boten usah ten Semarang. Amargi ten mriki sampun wonten ingkang buka. Namanipun lumpia kuheng. Kanca-kanca saged pesen wonten ing IG lan WhatsApp. Saged mugi dugi ing wandhanipun ing Jalan Yosudarso, Lebet Gang Pati, Cangkaran Kulon. Griya nomor kalih. Dados sampean tumbas niki mboten teng Semarang. Nggih, kula kesupen badhe tumbas oleh-oleh kleresan kula kok. Sumerep wonten wante lumpia kuheng. Dados kanca-kanca badhe tumbasaken niki. Oh alah.